proses panjen. Ayo Elisa, gentenan Elisa. Iya. Iki Elisa. Kira luwih saka anak pertiwi polae iki nah. Iya. Enak. Wis pamer kelek urung-urung sana. Sing dalem Apeli. Apri kok. Apri deh. Apeli. Udah kimen sedeng galu, sugeng dalu. Heeh, sugeng dalu, Nduk. Iya. Iya, iya, aku skrungu. Iya. Aku lihat kamu dari tadi tersiksa terus, diejek-ejek terus. Kamu kasihan banget, Budek Kimen. Podho-podho wedok nek disakiti ngro ayo kowe jiwamu lho. Iya, aku ikut merasa ini sedih ngono lho, melu derenyoh nek. Mung tak nggo sabar kok wong ayu gini kowe ngerti lho. Podho ngerti. Aja cerak-cerak. Men semen kowe rasane men apa? Aku ki mesak kata. Mesak ketu Eli sakit ayo nyaman kedak aku. Kowe nek sing berontak lho, Sa. Sopo sing berontak? Heh. Hah? Podi? Tinggok telan ki. Budek Kimen kowe kudu tapa? Kowe kudu sabar. Pancen koyo ngene kaadaane. Kita saling menguatkan yo. Iya. Kita harus saling menguatkan. Iya, kowe sing sabar yo. Padha-padha kok iso ngrasake jerit-jerite ngati. Iki lo nangis sikil-sikil tak jupuke tisu iki. Nyondi dilapi yo. Kok sik tisumu kok saka bokong kuwi maksudmu apa? Maksudmu apa? Aja cuma brabas to kene. Kuwi tisu zaman saiki jenenge tisu cap brutu. Go patale. Go patale. Ora apa-apa gone wong ayu. Eh piye ta? Wong iki wedok kok gone wong ayu kuwi. Kan padha-padha wong wedok ayune. Ngayane mau ngaku apa saiki ngaku apa? Intine ngene nduk, nek ana wong wedok tersakiti iki kita juga merasa iya melu merasa ke tidak hanya bersimpati tapi berempati iya seandainya itu terjadi pada kita benar yang namanya KDRT itu tidak hanya paribasan fisik tapi terus sampai nggawe tangising wong wedok sampai wong wedok menjerit sampai wong wedok paribasan tekanan mental itu juga sudah masuk KDRT kuyo KDRT lah itu perlindungan terhadap wanita menika lah kita mewakili kaum wanita ayo jangan sampai itu terjadi lagi pada rekan-rekan kita oh pasen nomboten pareng KDRT nah, lho kalih Budek Kimen lho kan nek kono kono ora apa-apa nek karo aku lambe sak tumangkari sak marang tak kandhani aku kandhano sa pasen nomboten pareng iki cewek kasihan Budek Kimen ki nangis terus mentino di sio-sione lha itu kowe iki iso muni cewek iki tau weruh wae piye lah loro iki lanang apa ala kok tak potokke Budek Kimen jangan disio-sio terus di karo Pak Seno. Padahal ngandot ya. Padahal posisi sedang hamil. Ya ampun. Dan wijine kono sisan. Aja ngono Pak Seno. Lah piye? Tapi wingi nek berdasarkan lambe turah ki Sukino dudu Sukimen Seno ki. Lah apa? Sukumen Sukimen Katno. Lah Katno ki sapa? Iki wong fitnah janene, wong arep menguasai hartane Pak Seno paling sok-sok andani nyi Seno Nugroho parah. Oh, jotok buka saiki. Sesuk nek wis lumintir nang aku didum loro. Iya. Nggih, oh. Saat ini napa ngaturin napa ngaturake napa Pak Seno wonten pamundutan. Elisa ndonga sik kagem. Kula ndonga kagem sate kambing Mbah Margo. Nah, keluarga besar. Sik, eh. Kok ndonga kagem sate kambing piye? Nah, pripun? Iki-iki acara 1000 hari. 1000 Ibu Pariem Margo. Pariem Margo. Margo Utomo. 1000 hari Ibu Pariem Margo Utomo. Mbah Margo kuwi biyen dodol sate kambing. Orien, saniki nggih tesih to? Saiki putrane Mbah Margo. Ayo ora salah. Wong ben sate kambinge laris kok. Kan sesuk ben nanggap melih. Kok kowe ngerti nek dhisik laris? Hah? Kok kowe ngerti? Lho mbiyen lak lho nek ora laris ora iso nanggap Pak Seno. Oh iya. Khusus ya. Iya. Ora iso nanggap Dedek Mimin lho ya. Nah iya makane. Ya mugi-mugi keluarga nih pun Ibu Pariem nggih. Nggih, saget semuanya bisa sukses, amin. Bisa meneruskan usaha nih pun. Kados benjang cucu cicit nggih saget nerusaken. Kok muni terus iki cicit e? Wes. Nggih, niki sakniki ngaturake napa? Ya, tembang kok ngaturake. Tembang. Tembang Banyuwangian mawon nggih. Ya, Banyuwangian yo kena. Wow kan sampun, Spiderman sampun, ular kembang keketong apa? Pun. Apa mau? Spiderman. Soal Spiderman ini apa? Kayak mau. Sesi Jerman. Spiderman. Spiderman ini kancane. Kayak film kok Spiderman. Kancane Superman. Spiderman ini yang dua sejarah nih gamelan pada kita bobo nang kerap. Nek ramer gue Spiderman rano buntele. Kok ini apa kok rano buntele langsung di cht. Rano buntele.
kuwi dadake tabuh bonang dadi ana buntele kuwi mergo Spiderman kowe iki jarene IQ-ne tinggi ning ra ngerti. Mosok kuwi mergo Spiderman. Wah alalamu. Mergo kemonggo. Kemonggo iso gak tutuk. Ate yo omongane Elisa iku kudu karo mikir nek ora mikir ora jelas. Ya lha kuwi kok dadi Spiderman iki opo ak. Sarjana psikologi. Nggih. Sarjana dalang ya Nduk, dalang putrinya. Ya dalang no. Oh, ya luar biasa. Bangga aku sama kamu sebagai sama wanita, aku kagum sama kamu. Eh, alah, alah. Kita harus saling mendukung ya, Bu Dekimen. Menang banyak. Ayo, Nak. Nggih. Lah, jan. Mamya Mas Den kota apa ya? Ora. Soarane. Mas Den kok izin sebulan menika. Eh, lha wonten apa? Wonten kontrak teng Jakarta. Sing baju disagui. Sih, iki lancar. Niki gantine Mas Sanslik. Mas Sanslik. Mas Sanslik sampun niku. Oh iya. Mas Sanslik. Sanslik. Rejoice. Gandeng belia biangan nyeram yai kendange kok ora arep ngono kok dadak ragu-ragu meng tenang. Pesan selik. Kaget tenan lho aku tenan iki kaget tenan iki mau iki ora acting. Dedek kaget. Kaget. Kaget banget. Kaget Kang Mas. Piye? Kaget. Kene. Kang Mas. Salah. Dadak nunggu waktu lho. Kaget. Mang cekel jantungku lho. Oh, kaya ngopo jantungmu, Cak? Ora mau-mau lho. Pripun rasipun, Pak Seno? Sepindah malih mau dereng kraos, sepindah malih. Pripun enten apane? Ya wis kaya ndemek dadane wong lanang. Mboten enten. Iya. Wong wedok kok wulune tukul kene. Simbar jojo. Amit dikira esuk iki sore wis tukul menang to. Ate pusing aku. Mboten napa-napa. Iki wong wedok jenenge subur menang subur kan. Woi, saiki model saiki ya. Menapa? Gegere ditato. Oh, ditato bareng. Kok putih. Panu ya. Kok panu piye to kadas? Kadas. Kang Mas kula wonten mriki mawon nggih. Kemringet to edan. Kula wonten mriki. Cih. Aku neng kene wae, ketok aku nyaman neng kene yo. Nyaman. Terus Pak Sino ya nyaman. Ya udah nyaman ketemu nyaman. Ih, drama banget deh. Lah Sugino. Ora lunga dhewe, ditenono wis aja kuwatir. Ora lunga. Ku anggrese mulani. Rasakan bom molotov. Ngentut to. Kang Mas, nyampengipun menika dereng leres Kang Mas. Iya, nggih. Menika kula leresan. Oh. Ya. Rasa mer yo jenenge karo bojone kok. Oh iya nyisena nugraha. Arep ayu kowe nyatane dipilih aku. Mbak nyuwun tulung mantutuk cempala bathuke niku kersane sadar. Halu banget kok mau. Kersane eling. Maturan pinarak nggih Kang Mas. Kula tak mriku riyin. Lho, ra ya lunga dhewe tenan. Gandane ngambar harum, Nduk. Mula kok rene anek kaget rene jebulane tuh
bus. Iya, nek pancen pocone diserap to. Ngono. Nek Pak Dalang ki ngono wae nganggo irama ya, Le. Ora ketara. Piye, Bon? Tiut. Ayo. Kulan. Kunung. Wetan. Segoro. Lor langit yo lalas. Angkar. Kangkal biat lebiat. Belam yang Suan Toro. Ya, mangga, yuk. Bye.
Nyambut gawe kok malah sambat kowe iki ora kejutenan-kejutenan piye ora. Kowe keju lah prabot ku anggar kena keringet mlayu dhewe. Halah. Piye kahanan mule? Halah mosak masik nduk wis ora ngerti. Ora ora gelem bali mulih nggone neh ketok. Mulane sesuk ki dicara. Cara pripun? Dipenitani ro kulit. Oh, saki. Terluka. Wah, lemah keprok empring lho sesuk. Lho apa sah? Lho nek wong wedok kira ya alus ngoten menika to marang mayumu iki lho. Nyebutin dados menapa kok ya? Kadang kala wong iki karo wong kemayu ki ya sok seneng ni ya sok gumoh. Ha iya. Kaya kowe iki. Allah. Terluka. Kecekel polisi. Garuan. Iya. Wah, gayeng no. Iya.